iki kok nak kepleset. Pleset karo kulit gedang lho, Nduk. Iya. Iya, selamat juga. Selamat malam. Selamat malam juga, Mbak PSK. Mbak kok PSK lho. Singkatan. Aja disingkat. Pesek disingkat PSK. Lah ngono pesek ae PSK kok dikira aku pegawai kopi lho. Gak apa-apa. Oh kok gak apa-apa, cincin pegawai kopi koyo ngene ndak bangkrut, kopine ora payu. Kamu malam hari ini merah-merah. Merah hati. Merah hati. Merah hati. Merah hati. Secara hatinya malam hari ini ya. Jangan bayem lawah kerupuk. Lah maksudnya apa, Cin? Atine ayem, Nek. bakone numpuk. Alhamdulillah. Oh tak kira tak piye ngono lho. Barokah ya, Nduk. Amin. Matur suwun dumateng sedaya warga Malat. Malat. Terkhusus kagem sedaya petani-petani Bangko. Nggih. Sukses selalu kagem sedaya warga Malat. Oke. Alhamdulillah ayo melu ngarap berkah, melu ndedonga. Iya. Muga-muga bumine sing dinggo tetanduran bako utawa Pripun? tetanduran liya-liyane Nggih. dadi bumi sing subur makmur. Amin. Gemah ripah lo jinawe, Amin. murah sandang murah pangan, Amin. ayam tentrem sedaya wargane. Amin. Langsung aja kita menghibur warga. Malat. Yes. Nyaturi apa iki? Sing penak rene. Sing penak Ngaturi sesepuh-sesepuh. Aja lali karo pepunden-pepunden Malat. Nggih. Sing tuwa-tuwa diaturana sik sing penak. Monggo. Nyaturi langgaman nggih. Tak pilih kan? Pilih kan. Ana tak Jangan pilih kan. nyanyi-nyanyi terus dong, Mas. Jon. Kete apa Jono toh? Jono. Lagu lama Jon Bex. Oke. Ngik pisan potong kowe. Apane sing mbok potong? Wong bayarane ya wis entere. Wis entek sing terus tak potong apane jajal. Ya sing kena dipotong. Sing ketok gandul-gandul dawu dipotong. Gandul-gandul tuh. Aja ngono. Tangane lho ngene. Gak. Apa? Liyane tangan ana sing gandul-gandul dawa aku baru sing sore utuh tak nggo dolanan. Lho aja ngono sesore utah kok gandul-gandul mbok dolanan ki apa? Apa lho? Ndase gede. Ana ndase. Gandul-gandule dawa. Apa ki? Wow. Lah iki apa gandul-gandule? Badhe pokoke. Alhamdulillah rezeki mbako. Alhamdulillah rezeki. Ambune kaya mbako apa ora iku mang duwe. Gandul-gandule ya ana kriting-kriting. Ana kritinge. Saiki saru kok. Kak, Nek ora saru iku gandul-gandul ana ndase ana kriting-kritinge. mik. Isa. Lah mik apa sing kriting kok? Kabele ning jero kan kriting mang tak bukai. Iya, langsung kemawon monggo langgaman sik bar langgaman terus badhe. Iya. Iya, monggo dipun aturi sing penak langgame lali janji. Lali janjine. Nggih. Mergane lali janji ki ya ana lho, Mbok. Apa? Lali janji karo lali janjine. Lali janji karo laline janjine dhewe. Laline janjine. Iya, iya. Sumangga lali janjine. Semoga Kang Mas. Yuk, langgaman Pak Badrus. Langgaman rumiyin nggih. Nggih, ayo. Menika kula aturaken dumateng sedaya bapak-bapakku. Sesepuh wonten Dusun Malat. Yes. Terkhususnya kagem petani tembakau. Yes. Muga-muga tahun ngarep mbakone sukses neh, nanggap ketoprak Wahyu Manggala neh. Aja tahun ngarep tok, Anduk. Ya seterusnya. Tahun ngarep dan seterusnya. Tahun ngarep dan seterusnya dan terusnya. Ayo Mas, lali janjine. Bareng-bareng bersama Wahyu Manggala. Iya. Asiknya rame-rame, Mas. Mas Anam. Selamat malam Mas Anam. Iki lho Mas, ngetang kowe kok ora kedep-kedep. Akhirnya brewoke kok iso mbok engkeki. Iya. Dekne tak cilik-ciliki. Barno ae Mas. Ku sing tak tunggu kowe ngajak ning tawa mau nganti lingsir srengenge kene aku nunggu kowe Ono apa? tak SMS rambalasi yen tak telpon malah mbok pateni
tengah kene lho. Tengah. Nah, langsung kono ya ben. Oh, undang-undang tercintane kok. Heh. Lho romangsaku ora Zaman romantis. saiki Aku lho lagi metu. Selamat malam, Cin. Mertandakno iki sayang dari dengerin hati. ya. Now, Now itu adalah rayuan gombal. rayuan Sekarang gombal. itu zaman modus semuanya. Modus. Orang itu harusnya apa adanya, jangan Ngono ya, ada Cin. apa-apanya. Lebih baik seperti saya. Hai Rene, ngono apa nane? Daripada sing sayang, Cin, cok, ngono iku lho. Pol Guri iki lho gak seneng aku. Gak seneng Ketoprak kok muni cok iki ning ndi saru. kowe aja ngono lho. Lah nek ora iku. Wis tak jelasno cok iku. Nanti awan sing delok ndek awan. Lah iki sing delok bengi-bengi ya tambah are. Cok iku apik. Apa? Tidak saru, Tidak tinggal saru. yang mengartikan Oh, ngono. dan tinggal yang menerjemahkan. Lah ya apa? Cok iku cintaku untuk kamu. Ngene kan. Iki modus iki padha ae. Enggak. Ujung-ujungnya ya ning modus. Tidak. Zaman-zaman now. Saya tidak ada modus sama kamu. Anane wedhus. Tidak mau saya modus. Mau ya wis, aku ya mau. Nek we gelem modus. Tak gorok lho, Cin. Lho. Tak sate. Tolong kowe nggarek aku. Ora wedhuse. Langsung lanjut. Mangga, Mas. Jan-jane kowe nang ngendi galakatmu sajak nyupriyani hatiku Kancan karo wadonan Hey, digoyang-goyang kembali bersama Wahyu Manggala. Iya, senengane kok layangan pedot nek joget tok. Dina Minggu sing nyapa iki kok iso. Kowe ngajak ning tengah mangu nganti lingsir srengenge aku kowe nyaman SMS rambales yen tak telepon malah pateni mangkel aku patok pipimu bakal tak jiwa lali janjine andane alasane Jane kowe nang galakatmu atiku sujud karo wong wadon liya Ampun. lali janjine. Lali janjine. Langsung aja menangani pembentukan dari yang depan ada Badai. Yuk. Silakan digoyang bersama satu artisnya Wahyu Manggala ada Atun si Kingston. Monggo. Selamat malam Mainkan, diucapin juga buat fan-fan Wahyu Manggala hadir malam hari ini dari kawasan Malat. Selamat malam buat pemuda-pemudanya Malat. Ji, langsung kita goyang juga salam spesial buat dulur-dulur dari kawasan Wetan, Gudang Kapuk Lasem yang sudah hadir malam hari ini. Mas Gondrong CS selamat malam, Dermaga Kepo. Mas Rafa dari Khairul. kawasan Winong, Nggih, Mbak. Juwana. Iya, Mas Khairul. Terus dari Wetan lagi
Ada Guna Dek Mbak Yuda. Yuda dari Iya, Seluke. Seluke. Remen Eca, Mas Bintara, Mas Debi. Mas Debi. Nggih. Bos Telo, Mas Riki. Dari Padaan, selamat malam. Mas Ion Mandala, Pak Jogoboyo, Dukoh Lover, Kasreman, Gunem. Terus mana lagi? Travel Community. Nggih. Silakan digoyang. Ada rembulan. Blewok dhewe wis blewok Tidak, dhewe. Nduk. Timbangane Angus. bingung-bingung. Ya. Ton, tanduk ton, sini Tanduk ton. ton, tanduk ton. Iya. Tanduk ton, ayo ton. Iya. Nadane sing istimewa biasane. Yes. Lewat jajal. Jajal. Ya aku apik ora tau nyanyi. Anggo nyanyi Lah, apa ora ora tau nyanyi? apik. Nah, apike nggo sorak-sorak wik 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 ngene ku apik. Ya Mas ya. Iya, silahkan rembulan. Aji. Awas bokong, mobil liwat, ya bokonge, aja tinjare. Pada slover. Bulan ning wengi tansah ngekseni hingga paras menangis kesem lan guyuku dinampering petir Spesial buat mas-mas semua. Selamat malam Mas. Nanti kita goyang malam hari ini. Sayangku. Cahyani
pemuda. Oke. Langsung aja kita goyang sholawatan tombati bareng-bareng, monggo. Rame-rame bareng-bareng, semonggo. Sholawatan bareng-bareng spesial buat atensi yang sampun lumebet. Bapak Man nggih. Pak Man, nggih matur suwun. Dalem Pak bose ngersake napa? Bojo loro kalian caping gunung. Niki caping gunungnya langsung. Oh, bawani nggih. Rampung niki tetep tak aturi, monggo. Silahkan digok. Niki saking Bapak sinten? Pak Robi. Nah, Pak Umi aku ya gak pati cetha. Pokoknya Pak sing kesuting mau lho Mas ya. Nah, silahkan monggo. Iku mang Pak Umi. Lah ya Pak Umi. Mbak Pesek, Nun. silahkan digoyang monggo wonten sholawat tombo ati. Yuk. Ayo Mas. Bareng-bareng la ilaha illallah. Suarane sing banter sing nyanyi ayo banter. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Allah
badhe sampun minangkani pamundutan ingkang salajengipun nggih wonten caping gunung dijengglengno dibawani. Terus kalajeng bojo loro. Bojo loro. Langsung digoyang dari yang samping tadi mundur alon ke kanan minta apa? Titip angin kangen. Lah lintangi hati Kak. Iya, langsung aja matur suwun ya Kak. Sing iki sing nyanyi ya Kak ya. Ya, Beres. Kakak. Oke, yes. Langsung digoyang monggo Pak Badrus. Iya. Iya. Iya, satunya apa Kak? Satu hati sampai mati. Iya. Aku satu hatinya ya, sampai matinya siapa Kak? Now. Hai. Ucapin selamat malam buat Dek Irul saking Minto Rahayu Puji Ratu. Saya ning gone Palembang. Apa iku? Basur. Basir. Oh, jangan. Geding aku, geding. Geding. Iku gak geting tapi gemes. Gemes? Gemes. Tidak aku. gemes. Gemes. Tidak gemes, Dek. Apa? Ngancam. Ayo, Mas, tintingi, Mas. Saben bengi nyawa Nah, Eh. Bang Jack, Jackie mbok goyang ae lho. Gini ya. Ora ora iso turu. Ojo ngono to, Mas. Engko atake kowe ngompol kowe. Ana nek digoyang ngono terus ngompol. Tak goyang ngene saking gak kuate terus tir lho. Selarekane iku dilerek. Gak sabuke lho kok ketok. Mas. Tilek-tilek sabuk barang kok Gak ndang. sabukan. Lho ya, Keleno. kandhane. Rita, anak buam iki piye kok iso? Rit anak buame piye lho Rit kok. Yen mamaja. Goyang Mas. Bocil maju kabeh. Ayo. Rasakno kowe. Lah kok kenaan iki lho. Ser. Wes tak isor. Ambilin kursi, Nduk. Ambilin kursi. Ambilin kursi Bunda, Nduk. Bunda mau jongok. Udah mencoba. Kula linggih. Tak alasane kok kene. Ayo Dek, Sing liyane, stop. Sing liyane stop. Menyeng goyang dhewe. Wis sing liyane ning kono tapi stop. Nah, ayo. Kiri-kiri. Cah cilik-cilik ngono goyange ora sing tuwek ya Mas ya. Sor. Oh, obah kabeh. Ayo Ning. Nek bar ndopro, nomor loro. Iya. Saiki wis pengalaman ketoke, Sek. Iya. Ayo Mas. Masukin kan Mas. Apa iku kok iso? Ayo sawerane nanti masukno rene. Wis pinter rene, ndopro. Nomor 3. Iya. Yo Iya. karo Iya. aja kaku ngono Nduk. Karo diongkek goyang. Lakah-lakahe. Lah mulakno nek ning omah lati
mati-matian aja HP terus ae. Mumpung ceplek gak melu iki. Karo mesem. Ayo keleke diketakno siki. Saiki nek kon ngene-ngene pinter ah. Wis. Wis. Longgo. Siti Kuntet mati. Ayo nggih. Waduh. Ah, ora iso molet cah iki. Malah agak dhuwur ya, Mbak ya. Kendeken awak, Nduk. Kuntet, ayo Kuntet. Eh. Ih, ngene tak contone. Jajali ngene. Aha. Ayo Cil Bacil. Nek oleh somolet lemes ora tak bari. Tet ayo Tet. Ayo Tet, angkat tidur Tet. Ayo. Ser. Akale ndake ora iso ngene-ngene kayak mak bleo dia kok. Ngono tok. Ngono-ngono tok ya ketunggale. Linggih. Hei, Sani. Nene. Ayo Mimon. Molat. Ngene-ngene tok ketunggale rasa. Ayo. Ayo. Mah nek ngono. Ayo tangane. Hop. Ah, sing rambutnya wis diabangi cah itu. Ayo Cil. Sing cilik kaya pitik kate iku. Ayo. Woi. Iya. Woi. Iya. Ser. Ser. Hop, pinter cah iki. Emang karo. Ngaji kabeh. Tenang, Dok. Tenang. Tenang. Tua-tua iki aman, boyoke do linu kok. Ya tak pilih iki. Indah kalau lah mundur. Menyeng mundur. Mundur. Kita mundur. Mundur. Iya. Kenapa sih tak angkas? Sapa, Mbak? Ganyok. Ayo. Nah. Ini kan kamu sedang kontes audisi. Kamu ini masa-masa training ya. Nah, masa training, Dek. Cah saiki iki generasine Mas ngene iki, Mas. Aku terima ngopeni sing BS-an ngene iki. BS-an ya piye? BS-an. Ngono, wong cah ayu-ayu ngono are. BS-an iki pembuat BS iku ora, iku nek buah ora iki. Lha opo? Bocah susulan sing mlebu rene. Iya wis ah. Pikiran kok elek ngono ya Mas. Bocah ya. mentur-mentur ngono are. Bocah susulan iku tak sikat BS-an. Ya. Tekan ndi mau, Nduk? Malat. Sing liyane hop meneng sik. Kowe meneng. Meneng. Iki lho Mas, gentung dlang-dlang ngono neh. Siji. Gentung jlang ngono Mas. Ngosek. Sing kaya ndek mano, tak gentung dlang ngono. Nah, terus nah. Cah iki kak ketek pengalaman akhir ngene ndene senenge Mbak. Balik, ayo balik posisi. Kuting aku.
Iki Sasa. Sasa ngono pinter. Iya. Kamu balik ke tempat asalmu. Ayo, Nenek. Iki sing iki genten Pak. Tak gentung delang. 1 2 3. Tangan. Terus. Tung gentak gentung. Bokongnya kentul-kentul loh, Mbak. Nek jogetan liya-liyane do ora patek iso. Heeh. Lah sing paling pengalaman cah cilik-cilik kok pas ngene-ngene tok ya. Padahal ya tak latih rena-rena lho ya. Lho, cah iki malah ndagake dingenekno. Ya, dah minggir kowe. Nah, wis. Ini tak jajal pokoknya tak gentung ayo. 1 2 3. Waduh. Hop, sik. Mas, aku gak yakin kok Mas, sik madhep rene, Nduk. Cah cilik, susune lah yo cilik lho bokong kok semene gedene kok ganjel apa, Mang, Nduk? Heh, ngandok 5. Ya Allah Gusti. Engko coplok sitok. Waduh, kegeden iki. Wah, rono. Nah, ganyong, ayo nyong, kowe nyong. Nah, iki ya. Aja kemayu kowe, diengkeki topi mangkok terus ae kowe. Iya, nek ora ngono gentenan kok. Main nek daerah Pati sing ngekeki cah tayu. Main nek daerah kene sing ngekeki cah lasem. Ya laris nek ngono. Nah iya. Iki sing ngekeki sapa, Duk? Mas Dedi, Mas Gondrong apa dan lainnya? Gondrong. Mas Bintara paling-paling nek Mas Dedi karo Mas Gondrong now. Mas Debi punya aku kok. Mas Bintara iki iya sik ya. Ya ora nek tak gentung delang-delang. 1 2 3. Tambah mantep. Aduh ya. Tung gentak gentung. Minggir. You sini, menyok. Rita ndi Rita kok ilang? Sini. Si Kingsol Rene. Irul Rene. Sing ketak cempluk iku Rene. Nah, pesek. Masa aku mbok kon ngono gerangan ya Allah. Tidak. Ini bonus kanggo kowe. Kowe mau tukang ngawasi tok ae. Ngono cacak. Iya. Tekan ndi mau? Cepitan. Pacitan kelencer kok sok nek cepitan lah. Cah iki kok ngene. Ngene kok iki piye cah iki ta? Gurune sapa gurune? Ngene kok sok. Aku ya roh gurune cah iki. Sapa? Iya, sepertinya tidak diragukan lagi. Oh ngono. Sapa ya? Bambang ketoke. Bang. Langsung. Pacitan. Ayo, Dek. Ayo, Dek. Ayo, Rit. Geluwure ping pindho. Nyok. Ayo, Nyok. Ana gitare kok, Nyok. Tuh gentak gentung dulu. Baleni sing tuwa-tuwe marai elek saiki. Yo 1 2 3. Mari elek. Tuh gentak gentung dulu. Ayo gitare terus. pokoke guri. Stop. Mulai dari menyok dulu. Tung gentak gentung. Siji. Hop. Pengalaman. Ayo, pengalaman mengguri. Nanti Rona saiki. Rita. Ayo, Rit. Si adik Rona. Ora ketok. Ayo, 1 2 3. Ora kabeh. Pinter. Ayo minggir. Aton si Kingsol. Ayo, Dek Tun. Tuh kita tung
Ayo nyonyah nyeng sing Nyeng. Ya nyeng. siji loro ora bater Kurang banter baleni, Pak. Tuget tak gentung. Tuget tak gentung. Jreng. Ayo. Hop, stop. Nah, ayo kowe. Sek Rene. Hop sek Pak Badrus. Angger tiba kowe kok nyalahno kancam kowe. Iya. Kok ojan senengane wong kowe dhewe ra gelem joget kok ojan ae. Siji, loro sing tenanan kaya liya-liyane. Siji, loro tuh. Gimana menurut Anda? Wow, bersih. Lurung bari kok. Hopse Pak, hopse. Urung ngebar kok. Sing akan ngebari sapa? Aja ngono to. Wis senengane kok cah tuwa, cah gedhe ngakali kancane cah Lah cilik-cilik. iya kok tuwek mare elek. Siji, loro, telu. Ayo, terus nih. Ayo. Aja ngene-ngene kok iso gedeng aku. Hop. Hup. Cocok semuanya. Oke. Iya. Stop. Blewak-blewok ae karepmu piye? Ayo dilanjut. Lanjut. Ayo dilanjut. Ora iso. Tunggu giliran kamu ya. Lho aku cetok Ngerti, Mas? giliran. Mateni wong, aku terus bagian opo iki? Panas. Ayo yo, ayo yo. Janjine kepiye? Aja nganggur bako. Ayo penting sumber. Amin. Senggaane kok ngono, Mas. Ora nyambung blas kayak kok et. Ayo nandan. Kudu tak jeloki ae. Sing penting subur senggaane ya. Makmur ngono ta piye? Ayo. Ora sido gagal tak jeloki kapok kowe. Panas sudah. Siap? Lha apa kok siap? Itu kan dekor itu ning ndi kabeh. Mateni. Udan panas. Panas sudah. Udan panas. Aleng. Aleng. Tapi gunung. Cilik sik, maju sik, cilik. Bocil maju. Ho, ha, ho. Ho, ha, ho. Geser dikit. Iya. Menyeng siji, loro, telu. Iya. Disusul bocil. Yes. Kana selanjutnya Benceng. iya. Sasa. Kendir. Oh. Sing wis mundur, Dok. Ayo. Iya, pinter saiki. Kowe prei 6 dina ndek iki latihan ngene ora anu saban tet kuntet. Ayo, Tet. Ayo. Siji, loro. Rada iso. Silakan. Sing gede-gede.
Siji. Saiki loro. Siji. Ora kok 14 sih. Loro. Telu. Pinter. Pak Badrus monggo. Langsung digoyang. Patak warae Wahyu Manggala. Oh ya. Ayo keplak-keplak kabeh, Dek. Jabang bayi sing meteng dikebok lho ya. Setan sing kulino mbuak sengkala. Muga-muga sengkalane ilang. Kalis ing sambikala. Ya. Keplak-keplak. Kegedean topeng. Tenang ae, sesuk sing gede-gede tak kon nganggo topeng kabeh. Topengnya 6 Adek. Ayo deh. Ya. Sengkalane wong malat gawa lunga. Selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap. Seger waras kabeh. Acok Pake. Kabutan apa teh? Biasa. Aku bagi selai-selai dek sing dek sore kan enting. Niku barongan cendek sore. Anggo iya, cah cilik-cilik iku. Ya engko sing nganggo bocil-bocil. Sesuk tak tukokno lek cilik-cilik. Kalau sing enting ah, Mbok. Aku genep seminggu mbok kon nggo ngene congorku ya. Lah congorem wis kocar-kacir ngono lho. Kocar-kacir malah mbok kon tatap-tatap nengen. Ya wis nek ngono sesuk menyok ben nganggo iki. Nah, yo. Iki ancen pase sirahmu ya, Sek. Ndasmu iki pas, nek liyane gak pas. Nek kene ae. Tung tak tung tung tak tung. Barongan bloro. Tung tak tung. Bares burine, ayo. Acok Pak, bares burine. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Buluk tangane. Keluar kabeh. Mana sek? Lho, mana? Mau urut ora tertib. Baleni engko tak teko kono lagi dibari. Tung tak tung. Ayo, Dok. Urut rene. Kok ana kok
sono kabeh. Nah, wis, baris, Dok, mengarep baris. Nah, pesek ben karo tukang syuting lah ning kono. Wis, meneng ae ning kono, topenge aja dicoplok ngantek kobar, ya. Ayo takon di Mas. Senapyan wadon sarta Ya Mas, ayo bangun katoke. Jeki lho. Monggo Mas Edi. Lho tak kira Jekine ning kene. Dek zaman barat juang Jorok kelingan Anak lanang Biyen Pak Openi Saiki Ono ngendi Caping gununge niki didamel langgam utuh nggih, Pak. Mangke koplonane bojo loro saking pake wau. Turut-turut 2 lagu niki caping gunung dilajengaken. Sekar bisa. Yuk. Donyane ya iki lho ya. Kita goyang kembali sama Wahyu Manggala.
bareng-bareng. TKP wis bar. Cukup semenang ngene dolanan. Insyaallah sok ben ketemu maneh karo dulur-dulur kene ya, Nduk ya. Langsung aja yuk, monggo. Silahkan adus bareng-bareng, Nduk.